Lah ndene ya iso no, bingkel pada sapa kuwi? Tak tarkam. Dikon ngapakne kuwi? Kon ngresiki anu kerak-kerake. Dibayar apa ora ngono kuwi arep Pak Taram? Gak duite aja rame-rame. Astagfirullahaladzim. Aku mau kan ngancani mau dadi wis ra enek bayarane. Bayarane wis entek. Dibayar piro arep Pak Taram? Setengah gepet. Setengah gepet 50. Ya rahasia tompo pakmu. Lah aku mau kon ngancani kok dadi karo ngancani tok ora entuk buruan aku. Kan Eh? enek dirimu kan semangat karo tantang gawe. Gur kon ngawah nunggone tok dadi bayarane wis mau entek nih. Mampus ngene iki. Wis anggur karaoke ngono ae dadi balik rata angen-angen nganu buruane. Mancang apa karaokean ngono lho, Ndang. Gendang budal lho. Dadi aku ora ngarep-ngarep asile ngono lho. Wah ngene iki bingkel duite wis entek kene kon nunggone kon ngecamne kopi. Ibake buruane wis entek. Padha